tresnani segala sesuatu yang dilakukan secara berjamaah insya Allah manfaatnya langkung kathah. Contohnya napa? Ya, contohnya driji niki Pak. Driji niki nek mung setunggal damel napa mawon susah. Ning mergo driji niki 5 bergabung menjadi satu gawe apa wae bisa. Contohnya gawe nyekel mic bisa, gawe main ke wayang bisa. Kemen kok terimakno gawe ngombe degan ngono iso. Ki nek ora percaya. Kemen kok terimakno gawe ngombe wedang jeruk ngono bisa. Ki nek ora percaya. Niko ana bebas diapekke ning ngomong kali panitia. Oh, nggih menek kok. Nggih. Oke, wayangan mawon kok rewel. Lah iya, lho pasange nek nang kono-kono kae ya ana degane barang. Manten mriko yo benteng. Bro nek nang kene iki. Ya sampean yo urung ngono wis. Ya masane disalang dhewe. Kene jenengan mawon mboten nenten yo kula yo mboten nenten. Lah ya iki. Lah tak kira iki mangkat dhisik ning panggung iki wis ana degane, wis ana wedang jeruke Lah lah. iki mawon tekane kene kula nganti garing meneh nyanyi ya Allah ora ditentemi banyu putih. Sing teko apa banyu putih tok e? Ya Allah Gusti. Sing teko kok putih tok iki. Nah, iki mugat kopi yo gelasnya gelas lodong. Waduh. Iki kelakon sakit perut tenan iki kiai ini. Wis ora apa-apa lah, disyukuri wae. Nggih. Karo disambi wayangan ngono kok nek ora metu wedang jeruke langsung dirampungi wayange mati ngono ae. Setuju kula nek niku. Oh, nah ketone nek nang kene longko degan po yo. Kathah. Oh, akeh. Lah kok kebangetan nek kathah kok mboten diparengke iki. Gane mepet. Pantese ning Ketok yo iki menek ketok yo. Oh, lunyu Pak Udan ora sida masalah kok iki, Pak. Nggih. Pun wayangan. Wis ora apa-apa tak ada rupang akar pun jadi ora ana wedang jeruk ya banyu putihan wae. Nggih. Malah jare sidene omben manuk ngono Pak. Ora apa-apa. Kok sedelok meneh biasane nek wis di belakake ngono ki metu biasane. Bapak Ibu yang kula tresnani iki mbon wancine kula badhe ngedalke wayang. Wayang-wayang sing badhe kula dalke niki wayang-wayang sing terkenal, Bu. Jenenge terkenal nggih kathah macem-macem. Ada orang terkenal karena kebaikannya, ada orang terkenal karena kekayaannya, ada pula orang terkenal kok karena gantengnya. Contohnya sapa? Ra usah ado-ado sing jikong nang kene iki. Jenengan kok ora ikhlas kok. Lah sing terkenal margo eleke akeh. Lah iki contone. Dursasana. Ya tori sawarya Dursasana. Oh. Sadra panenggak purangga. Gegarung-garungga. Adikang adikung adiguna. Tumekatang nalendra. Ninggal tata krama. Om Dursasana. Dur itu buruk, sasana tempat, berarti Dursasana tempatnya keburukan. Maka dimanapun ia berada, selalu keburukan yang ia bawa. Dur uga maknane goro utawa ngapusi. Mula ibu-ibu sing kendele do ngapusi bojone ya balane Dursasana iki. Dursasana iki omongane seru, senenge guyu, mangane bareng ya akeh. Nek mertamu ngono iki disuguh urung ditawakis entek dhisik. Iki Dursasana iki. Dursasana iki mangkih matine dibantai karo Bima. Nah, iki Bimane, Pak. Bremana wangore manguswa mrengeng. Panjati karonaning kaswase. Lisang gondastrat mojo. Oh, leng-leng ulati surya mangrang sang wayah. Aring marga mlakung. Ngeten iki terus perang niki, Pak. Nek diperangke ngono ya sedina sewengi ora ana rampunge niki. Arep diperangke napa mboten niki, Pak? Perangke walaupun ora ana wedang jeruke. Dikon merangke tapi ora ana wedang. Wih lah. Ayo ketara. Tak enteni. Tak arep tiwas keberangke bisa kepethuk karo aku ning Indrasari kene. Wow, nopo kakang Dursasana. Padha-padha sak peguron. Aku murid Begawan Durna, kaya murid Begawan Durna. Ayo, saiki padha dicoba piwulangi Begawan Durna. Sing luwih unggul Dursasana apa? Werkudara.
Wah, yen mancen kowe mengkono sing dadi karepanmu Kakang Dursasana. Ayo, tak ladeni. Sing ati-ati sing peno, tepat gadamu, persat nyawu. Wis mati ngono ae lah. Isih suwi asline, Pak. Oh, is asline wis suwi. Lah iya sedina sewengi nek diteruske ora ono rampunge, tapi sayange kok ora ono wedange. Nah, biasanya kan leret ngombe tekan dhisik barang kok, Pak. Nah, soalnya niki mangke ceritane suwi. Akhirnya niki Dursasana iki keweden 24 kali jenenge kali ceng-ceng goleng kali napa, Pak? Ceng-ceng guling. Monggo sapa wong yang 24 kali ceng-ceng guling bakal ilang kasektene apes uripe Dursasana dadi lan patine. Ning langsunge tak mati ngono ae. Ah, ndak kesuwen soal yo kok gampang lah. Nek isih kurangan kapan-kapan ngundang maneh ngono ae. Sapa muni larang ngono Pak? Oh ngundang kula niku ora digawe amplop ya ora apa-apa kok, Pak. Sapa muni penting isine ngono Pak? Jajal, kula tak ngetes kalih wong Indrasari kene napa jenengan tepang kalih tokoh-tokoh dalam pewayangan, Pak. Jare nang kene iki nggone tradisi Mas Aldi ngono mau ning nggon transit kono, Pak. Maher biasane. Jajal. Tak takoni, niki namine sinten, Bu? Wayang Gede. Para bapak niki namine sinten, Pak? Wayang. Gusti. Sekolah S2 kok wayang ditangok-tangkoke. Lah ya kuwi maksude kan ngetes wong kene wis do kenal apa ora, nek wis do ngerti apa ora usah tak perangke ngono lho maksude. Jenengan kok jawabane kok wayang kuwi ya ketoke jawabane cah TK kuwi. Nah, ijo takoki malih. Nek ana semawur blas. Halo. Bu. Jenengan ngertos niki namine sinten, Bu? Sing mburi pisan ana sing muni buta Mas Aldi ngono kok. Pancen buta, Pak, tapi kan ana jenenge. Nah, niki namine Kumbakarna adine Rahwana. Nanging senajan Kumbakarna adine Rahwana, Kumbakarna sifate mulya, Pak. Nek Rahwana kan sifate angkara, nek Kumbakarna niki sifat satriya. Walaupun berbadan besar, berwajah sangar, tetapi selalu membela yang benar. Kayak enggak masalah, Bro, emang dari sononya syukuri aja. Ibaratnya biarlah nggak terlalu ganteng wajahnya, asalkan ganteng hatinya. Biarlah nggak terlalu cantik parasnya, asalkan cantik hatinya. Biarpun miskin harta, asalkan kaya hati. Sing buri muni pret ngono kae.
Kumbakarna niki mangan lan turune ngedap-edapi, Bu. Wah, nek mangan ngono ki tau ngentekke tumpeng 1000 ingkung godel 7. Nek turu ngono ki mbok digebuki nek urung karep tangi ya ora bakal tangi wong karang Buddha ngono. Wah, niki nek diperangke yo sing mau kae sedina sewengi, nah niki rong dina rong wengi, Pak. Mula kula wedi nek dikon merangke ora cucuk masalahe. Sopo muni ra cucuk karo wedange ngono. Malah ono sing muni ra cucuk karo amplope apa ngono. Lah ya maksudnya niku ora cucuk kalih tenagane, Pak. Lah ya rong dina rong wonge kon perang wayang ya entek suarane. Iki halal bihalal wayahe ngaji berkali-kali niku, Pak. Mula ya kudu dijogo staminane. Pemeneh ora ana wedange ya wis lah langsung mati ngono ae. Wah, sebab nek merangke buta ngono iki kudu ana sajene biasane kok, Pak. Merangke napa mboten iki, Pak? Merangke iki, Bu. Wah, niki matine angel, Pak. Dipanah putus dua tangannya masih bisa maju perang, dipanah lagi putus kedua kakinya masih bisa mengamuk dengan garang, akhirnya dipanah lehernya putus kepala dari badannya. Kumbakarna gugur bukan karena membela kakaknya tetapi membela tanah airnya tercinta. Nek cara wong Indrasarya NKRI harga mati harap diperangke napa mboten iki. Wonten malih Sulatan prayogi Satriya Agung negari Ngalengka Sang Kumbakarna astane nadyan to mung raseksa parandene gayuh utami tuk prupo ing Ngalengka pindha tarbe atur mringkeng raka mleh nyelenggana dasa muka tangging guhaturing rayi mungsuh Palawanara kandhik lampahing Sang Kumbakarna nguningani dhateng pecahing swasana nggih nyayunan yudha Dewanara menapa reksa negari Ngalengka mandhik mangu raosing Sang Kumbakarna ing gawa-gawa namung ucaping kang rayi nggih dian gunane bisana Kakang Mas Kumbakarna mugi kepareng Kakang Mas Emut percaya swasana perang Ngalengka dalam Dewanara menika mboten sanes ingkang nganjalari namung kejaya Kakang Prabu Rahwanaraja menawi mangke Kakang Mas Kumbakarna badhe majeng wonten Rananggana badhe dados menapa negari Ngalengka punapa Kakang Mas Kumbakarna badhe bebela dhateng tiyang ingkang latah angkara menika. Ayo Kumbakarna etono jiwa pasatriamu negaramu Ngalengka ditak-itak dening Wadewanara balane Rama Wijaya bedhes elek. Kowe lair ana ing bumi Ngalengka besok Madaratipun ing Ngalengka yen nganti kowe lila bumi utah ketih mung didak-idak dening bangsa bangsane Wanara peta apa murid. Ayo Kumbakarna maju ana Rananggana ora perlu kowe mandhik mau ora perlu mandhik mangu jar pancen aku kakangmu mapan ana nggon sing bener aku mapan ana nggon sing bener yen nganti kowe ora gelem milani kadangmu bakal tak loke sak dosamu wis satria jerih ketih wedi mati kok ora kelingan kok ora kelingan kumbo asmane kumbo anak wis mati. Wah kang rasa sumbar hidup bumi konjeng om kumarutuk tata gumo kang jolodri lumembak penyu kumambang tu sang westu patrar sang lebur bumi pancang kamoni rasa kumandeg mayong anggonku cumangkah ning Rananggana nanging sing dikepiye bae aku iki dadi anak Ngalengka besok yen aku mati ora urung yo dibangku jroning Ibu Pertiwi Praja Ngalengka sumpah ing batinku muga jagat saisine nekseni nggonku magut umpuh ora bebelo Kakang Rahwana kang pancen kanggala ing budi ning aku magut aedo mergo aku ora lila yen bumi utah getihku mung didak dening bangsa bangsane Wanara balane Prabu Rama
Waranana suminggira janjira minggat kumokarna sing ngrampungi. Akhirnya kumbo karnone mati. Ora ono sing tepuk tangan iki. Iki asline kan diroyok kalih Gorawanara alias kethek niku, Pak. Kula biasane nek diroyokke kethek ngono kuwi ketheke tak dunggahke nganti do salto niku. Tapi niki kula ora wani, Pak. Soale adem wayange do loyo kados ngeten iki. Ditumpaki kalih kethek engko wedine nek toklek, Pak. Wah, malah kelakon tombok nang kene kuwi.
Nah, ini kan dipanah karo Prabu jenenge Prabu Ramawijaya. Ning mergo panahe ora ana toklek karena loyo menika wau. Kula panah kalih keris niki nuwun sewu niki, Pak. Nek wong kene sering delok wayang pakem lha kok ora padha kalih critane ya kae improvisasi nganggo keris kok. Nyuwun ngapunten nggih, Pak. Ya mergone ya butone ora ana sajene barang iki kok. Ayo dintani awet mau kok ora peka-pekara panitia kene. Ya wis ora apa-apa kok nek nganti rampung gurung teka wedang jeruk utawa degane jaluk mentehane ngono ae. Biasane wong kene nek ngaji sore kados ngeten iki tekan jam pinten sih, Pak? Sapa muni magrib ngono kae. Ana sing muni sak barang kok wis jam piro iki mau? Sapa muni jam kalih ngono kae. Oh, mau wis sore kok jam kalih kowe. Iki wonten lakon sing kula ambil saking cerita Dewa Ruci, Pak. Nyeritake anak kepengin bekti maring wong tuane senajan wong tuane wis sedo tinimbalan datang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nah asline kan Dewa Ruci niku nyeritake murid kepengin bekti maring gurune, Pak. Niki tak wae dadi anak kepengin bekti marang wong tuane. Arep diperangke napa mboten niki, Pak? Perangke malih. Wong kene kok senenge kok jebule do perang kok ora, Bu. Ya anggere engko tekan omah ditakoni bojone nek jawab sing genah, Bu. Engko njur ditakoni, "Mau nek ngaji entuke apa makmu?" "Oh, perang kok, Pak." Prasida rukun malah do perang mangke. Dipun sami ambanting sariranira cegah dalar lan uling darapun suto nepsu kang ngombro-ombro reremo ing tiasiraki dadya sabarang karyanira lestari
Indriyak sosoro maruta Om Yekso manganak anom siungyo mawengis Om Wong yang Angrojo Betari Satrio gagah gede dhuwur jajangan tekan Negrosari kene sapa? Wah, Satrio paning gak ing Pandhawa Wijasena aranku kowe sapa? Oh, tepungake. Aku Kang Aran Buta Balakono. Wah, sapa? Buta Balakono. Wah, sing siji sapa? Buta Balakene. Buta kok jenenge aneh. Buta anyaran tukul sadurunge poso. Berarti kowe melu bodo. Melu poso apa ora? Ora, buta kok melu poso. Gaweanku malah godhoni wong-wong sing poso ben padha mokah. Mbangketi kupinge wong-wong ben rada jamaah. Ngileni wong-wong sing rukun ben padha congkrah. Kok saiki wani jejekan tekan kene ndek karep apa? Ngetutke jangkai sikil krenteke ati. Arep tekan ngendi dudu urusanmu. Wah, alah, sengak ya menganmu ya. Kowe nek karo wong Indrasari kene sing do sregep ngaji, sregep ibadah, pernayapane. Wah, balane. Wah, nek ngono kae mungsuhku. Ya ngopo? Aku nderekake para biyayi nyebar agama, ngajak umat padha taat, ngajak wong ben persatuane kuat, ngajak ibadah ben mulya tekaning akhirat. Dianggep mungsuh jalaran apa? Ya pancen kowe kabeh mungsuh aku. Gaweanku pancen abu-abu. Wong lanang tak duwe sing wedok ben tukaran. Anake tak duwe wong tuane ben bentrokan. Nek perlu malah nang omah tak duwe tangga-tanggane ben bentrikan. Kabeh tak duwe pegatan. Aku pura-pura Balakono, aku pura-pura Balakene. Wah, berarti winginane kae ana anak ngenengke wong tuane mergo ora ditukokke HP. Jebul kuwe biang keroke. Wah, ana wong wedok ngenengke sing lanang mergo ora ditukokke gelang. Jebul kuwe provokatore. Kok saiki wani jedul ning Indrasari kene nek ngono aku tak takon, nang kene ana balamu apa ora? Akeh. Sapa balamu ora usah ngaku-aku. Wonge mangkat nang pengajian kene apa ora? Wah, lamun mangkat njur babahe nang sisih ngendi? Sik, tak tilikane ya. Wah, lah kae wonge nang isor cagak kae jikonge. Kudune warnane pink. Wah, pokoke titenane wonge nek mangkat ngaji kacamatanan. Nah, wonge melu guyu teh. Wis, pokoke ora usah keken takon. Pokoke anggere ana wong sing kedele maksiat kuwi balane aku. Ana wong sing seneng gragas duit kas kuwi cese aku. Ana pejabat sing seneng gaglak duit rakyat nguntal duit umat. Nanti do blenduk waduhe kuwi balane aku kabeh. Wah. Kowe nek karo wong wedok sing senenge do ngrumpi ae pernayapane balane. Wah, nek karo wong wedok sing senenge do ngrapi bojone pernayapane. Oh, sedulure. Wah, nek karo wong wedok sing senenge do utang nang warung ning bar kuwi mbambung ora dibayar pernayapane. Oh, lah aku besti aku kabeh kuwi. Oh, biyen sak kelas kuwi kok. Buta kok ngerti besti barang. Ngerti wong buta pinter kok. Biyen aku sekolah. Oh, sekolah apa? Ya sekolah buta. Biyen gaweanku ora tau mlebu ora duwe tata. Buta. Wah. Aku bakal golek ke swarga kanggo wong tuaku sing wis sepuh supaya bisa nang alam barzah bisa nampa rahmati Gusti. Besok nang akhirat panggonane swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora bakal minggir. Wah, ora gelem minggir leno pangendanmu kelakon pecah sirahmu. Ah,
Sengkune. Wah. Oh, dapat dulu. Wah, akhirnya butone mati langsung tepuk tangan siji tok kae. Biasane ngaos kiai ngoten niku nek butone wis mati ngono ki njur kiyaine pamitan ta, Pak? Ya yo wet mau dinteni ora metu-metu kae wedane. Wis ora apa-apa, heeh. Niki wonten wayang paling terkenal, Pak. Mergo kathah tiyang sing mincim-mincim metune wayang niki. Wong Indrasari kudune kenal kalih wayang niki, Bu. Jenengan ngertos niki namine sinten, Bu? Bapak-bapak ngertos, Pak? Sinten? Ya, Sengkuni. Ya tomo Patih Haryo Sengkuni. Oh, Patih Ngastinapura. Lesan mawa wisa demen congkrah marang Sasama. Tumekat Nalendra ninggal tata krama. Oh, Sengkuni saka tembung saka kelawan kuni kang tegese cilakane, remuke, apese, cacate, larane malah tekan matine ya merga sebab saka unine cangkeme dhewe. Sengkuni niki awit isih nom tekan tuwa jahat terus, Bu. Dan ini buktine. Tangan yang satu menunjuk ke depan. Ini menggambarkan bahwa Sengkuni ini senang menunjuk kesalahan orang lain dan suka mengkambing hitamkan orang lain. Sementara tangan yang satunya ini berbentuk seperti tangan raksasa. Ini menggambarkan bahwa Sengkuni ini sosok yang serakah, menghalalkan segala cara untuk meraih tujuannya. Mula masyarakat nek wis ana Sengkuni ini mesti bakal rusak masyarakate, remuk uripe. Sengkuni niki nalika isih nome ganteng, Bu. Resik kulite, cilik pawakane, bagus praupane. Iki kados kula ngoten iki lah kira-kira. Pawakane maksudnya, Pak. Jenengan kok muni oh berarti kok Sengkuni kayak kiyaine ngono kok. Wah, penasaran kan jenengan kepengin weruh Sengkuni nalika isih nome kaya ngopo Mas Aldi. Nah, tenang. Niki kula betakke, Pak. Nah, menikolah kang aran Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Tri Gantalpati. Nah, kados ngeten niki wayange, Bu. Lah kok amo Mas Aldi, amo wong Karangurung gawe maneh kok, Pak. Wah, iki kan asline bagus praupane ning eman remuk akhlake. Mergo Sengkuni niki biyen nome tau diajar karo patih jenenge Patih Gandamana. Mergo Sengkuni niki iri kepengin dadi patih njur mitnah marang Gandamana. Jebule kersane Gusti Kang Maha Kuwasa, Patih Gandamana niku jebule isih urip, Sengkuni dilabrak karo Gandamana, diajar nganti remuk bubuk kados ngeten iki, Pak. Iki kan tengser mlakune sengkleh tangane, bubrah raine menggih napase. Ndi lara asma soalé. Ini kan cangkeme barang niki bentuke setengah guyu. Niki ngelambangke yen Sengkuni niki ora tau ikhlas guyune. Nah, kapan Mas Aldi arep merangke Sengkuni diajar karo Gandamana dilabrak nganti remuk-remuk kados ngeten iki, ya kapan-kapan wae nek kula dundang maneh rene.
Nah, soalnya waktune wis sore ora nyandak gitu. Apa mana ya ora ana sajen tegane. Kapan wae langsung jujuk kae tekan nggon matine ngono wae. Senggune niki matine angel, Pak. Karang wong angel matine barang ya angel, ditumbak lakak-lakak dibedil nggih mecicil. Mergo sengkune niki mbiyen tau guling lenga jenenge lenga tala. Lenga napa, Pak? Lenga tala. Mula ora tedes tapak paluning gurinduk landheping waja. Sengkune niki mangke matine diajar karo Werkudara tinubles dubure kelawan kuku Pancanaka. Ridu mawon mangawurawon wurahan tengarane ngajure komakur kongso tata kaya butula war panjriting turangga SD kata engkang Piot layu sapit sengguni angel wong elek wong julik wong tak tubles ngaku kuku Pancanaka ora sirna tak sembah urip-uripan kowe ada arep diajar aku tanah ya aku ada akhirnya senggurine mati jasane teng predil disebar saambane Padang Kurusetra minangka ngelekke dhateng kula njenengan sedaya yen wong-wong sing modele kados senggune ngeten iki bakal terus ana ing ngendi-endi kula njenengan kedah sing ati-ati kula jare Bang Nabi nang TV waspadalah senajan sekedhik mugi-mugi wonten manfaatipun kagem gandosi amal pakarti kita ing saben dintenipun kados ngendikanipun para winasis sapa kang tatas lan titis bakal tetes kang tatak lan tetek bakal tutup kang tekun golek teken bakal tekan sauger asta kersa kumrembyah suku kersa jumangkah kandil nambaran niat ibadah insyaallah ngendrosari pinaringan berkah Allahumma berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian inna ma'al usri yusron saking tlatah ngendrosari kajoran kapiar soreng-rengen swaraning gending Kiai Jati kanthi tembang pepeling
cekap semanten atur kawula ampun bubar rumiyin saderengipun donga nggih Pak. Lagi berkah pengawasan iku wonten pandungane mangke pandonga kula aturaken dumateng Abah kula Bapak Kyai Edi Muntoro. Saking kula cekap semanten bila ada bunga di taman pasti ku petik bunga melati. Bila ada waktu dan kesempatan insya Allah kita akan berjumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.